Pacaryan putra lamun ngawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradena ana kok mungsuhe dora ketok ya, Tru? Mungsuhe iki do mabur, musuh dhewe iki dewa-dewa, mula ngati-ati. Dewa ki nek disawang cat katon, cat ora. Dewa? Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Ning nek kedhep engko mesti ilang. Kowe njur ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Ya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing praito ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng? Gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ana alasan rumangsaku. Anggere menyar nyambut gawe endi sing masuk angin, endi sing migren, endi sing vertigo. Ayo mbuh bareng yo awake ringkih kok. Tru? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki tandane dewa arep teko. Ki arep dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu apa? Dupa. Dewa iki makmane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Tru. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Wambune ora omong. Nang raye iso ireng. Aja kok meng mambu nang raye iso ireng. Kurang ajar wae, Tru. Ndene iki nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya. Tuntuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Nanggon magawe gelarira wang ngopo iku iki, Gong? Sing malahi bongkongku plendhingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka malah dadi rambati cokor. Wong aku sang ngula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarikan. Lho, iki sapa njaluk tanda tangan Pak Carik? Lho. Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarikan sing arep kuwi. Wah, branyak pasemone, branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padha. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka 4. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara Penyarikan. Iki Bagong, dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa do teko rene? Lho kok sik to. Kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai.
Rasida gegeran percuma, ya, Tru. Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gawe syarat bapak wong nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku iki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah, anggepe apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar Purnyata. Yen kowe wani karo Sang Hyang Bathara Guru kowe tak bondo tak krincung sik lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi aku. Rek. Lho. Sapa, Gong? Rek. Kok rek? Penyarian lek ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben sisane nesu. Piye, Ndra? Kowe sisan arep gelut ya, Ndra? Piye? Radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Weh, Ndra pleret. Ayo, Araja gembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru kene kono adu argumen karo Bagong. Ora minggat saka arep aku tak cekel lebokke ning Kawah Candra Dimuka. Bagong kene margani patimu. Maju legane ati wis ben modar mbok men apa. Iki cetha wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian dies kena nggon sirah. Dheweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak tadahi tak saut tangane arep tak anteme. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilane lho. Kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk ketone maplek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Ah, ya wis. Rugi no. Ha iya. Piye, Gong? Matur Bapak. Nek Bapak ra iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis geger ora karo-karuan. Ning Kocapa. Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan.
kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3, sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenono slendri iki wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku Hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Panakawan Gareng Petruk Bagong kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane atiku.